Latinnya medali wus. Iki apa neh ya Allah Gusti. Aku manut caca lah macai mau ngene aku. Urung wayahe. Lah apa enek pergi wong iso nguyak ngene ane. Lah kok weri lho, Mas. Kowe dapet apa? Aku iki gak pamane Gatot Kaca to. Yo aku kala Bendana. Mas. Imbuh. Khusus spesial malam hari ini. Aku wis ora tau imbuh saiki. Lah nyapa? Aku wis saiki mikir iki engko. Mikirnya apa? Omahe Pak Ponidi to. Heeh. Wis nanggap ping 3. Terus iki regane lawas apa anyar aku. Kok isih mikir rego karo dulur kudune kuwi ya sing penak. Mulane aku ngerti Mas, aku ngerti. Mas Ponidi tindak rawuh ning daleme panjenengan. Arep dilunasi sampai ndak kersa ki mergo hitungane lawas apa anyar ngono ta? Sampeyan aja ngomong lho, Pak. Aku karo Pak Ponidi ki kanca kentel. Kanca kentel ki lek wong ngene lek jenenge dhuwit apa nek tembung kanca kentel. Lah Pak, model awakmu. Iki engko mulih awake dhewe ora digawani apa-apa lho, Le. Lho, lah kok ora digawani apa-apa? Digawani kursi bosok nang mburi kuwi lho. Apa ora ngerti. Wilayah kene iki wilayahku. Aku lho bolak-balik teng daleme Pak Ponidi. Lah jenengan apa utang to selak kula niku kalih Pak Ponidi kanca kentel. Mosok to? Ero apa ora? Ora ngerti. Jitul iki lho asline dolane rene iki. Lho, Kang Jitul iki mburi lho enek gubuk asmara ning mburi. Iki lagu gubuk asmara iki asli teko kene iki. Mergo saking gubuk pinggir dalan. Saking seripe Mas Jitul tekan kene. Mriki seniman iki kabeh iki nyecepe ning gene Pak Ponidi. Jenengane ku pripun to? Iki pokoke aja seneng-seneng le. Awake dhewe ditangkap kok sering. Mu malah aku ra seneng. Lho. Lek tanggap sering kok malah ra seneng kudune ya bahagia. Bahagia dengkulmu lek ping 5 ditangkap sesuk sing 6 gratis ora bosok cangkeme kancane. Lah kan itu termasuk promo kepada sedulur. Promo ya promo, bensin ya dipikir mangsamu. Iki aku matur nuwun, kula mboten liwat mriku. Lah ping 3 ta teng mriki. Kula liwat wingking. Ya ampun. Gubuk asmara kuwi mau. Apa jenenge tuan rumah lak blater. Terus terima tamu lho blater kabeh. Piye ceritane? Liwat guritane Pak Ponidi lah kok diceluk le ngono kuwi lho. Kuwi mau dudu nyelok lek ya. Apa? Aku ki lho mlaku. Kono serintil, rene serintil. Lha iki dalan serintil tok iki Pak Ponidi. Kuwi mau jenenge cemple. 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 Mangsamu
Wong ki mangsamu kebak rasa syukur kaya Pak Polidi. Syukuran to niki? Syukuran. Jenengan tanggal pinten dia lagi iki aja guyu we. Diomongi. Syukuran. Syukuran iki lho sampean dicalangi Pak Polidi mulai tanggal pinten? Goleki longgarmu. Ora iso. Sampeyan Terus? suwi apa ora? Suwi. Aku lho setahun, Bos. Iki mesti regane tahun 2023 lho. Berarti bar corona mbiyen kae. Pinter ya lho Pak Polidi gumun aku. Emang yo pinter tenan nek ngono kuwi. Cungi jempol tenan lho. Tapi kan bot-bote iki lek seduluran karo awakmu kuwi sayang karo awakmu mula panjere wis pirang tahun kepungkur. Ya, masalahnya kuwi. Dadi dumulur mulai percil kere sampai alhamdulillah dadi kaya ngene iki sik nyedulur. Sampeyan ya ngono, Pak. Sesuk-sesuk lawahe tebir aja ning omah. Nyapa lho? Perkara sampean ning omah, aku isin ning masjid isuk mau. Lek isin nyapa wong wayah isu ya umume. Sampeyan mambengi ning omah mulai Sing kebangetan iki awakmu. Wis jam 1 kok bel kon ngetan. Ngantek aku ki ya telat lek kuwi ning musala. Apa tau musala? Sik. Lah mlebu musala mbledos musalamu. Sik lho, Pak. Ora ngerti wae Teng musala jenengan lah napa? Salat Id. Ora. Ngisi padasan. Pak, sampean ora? Aku isuk mau diisin-isin wong sak desa. Lah kok apa lho? Isu wayah salat Id kok isin. Salat Id iki lho, Pak. Aku kan tangi lah. ya. Pak minta ning omah mulai jam 5 lho. Kuwi jenenge tamu mbok mikir, iki tuan rumah iki. Sing raturan ki awakmu apa aku? Nyapa? Lah sampean ora mulih-mulih malah Wis ngerti lah aku ki bobok karo ibumu kok bel, Pak jenengan ngetan. Mengki lek sampean ndak ngetan apa tak papat. Wis tenan. Saking tresnaku karo anak ya tak tekake kono. Wis tak iki aku ngomong tenanan iki ora iki dulur-dulur kene lak ditekani Pak Minto aja gelem tenan. Nyapa? Aku njaluk tulung, mosok pijet ya ora dibayar lho mambengi ya. Sing bayar ya aku ora tekor iki tamu. Ganji ki sing njaluk bekam sapa aku ki ora pengin. Kowe ngengkel kono Pak Bekam, mumpung nek gratisan kan ya gelem. Ning aku rada isin. Isin Mas Percil. Aku lek bekam tenan ngono wegah. Mosok mlorotke kathok ngantek bokong teko ngisor lho. Coba. Aku mau mikir mabine ngantek Bu Cacah karo Deni metu iki kok piye ngono aku. Mesti kelakuanmu kuwi. Ora mlotrokno nganti tekan. Ora aku ora roh. Malah pengen ngerti bokonge Pak. Alah yo irenge lho kok. Aku ora masalah kuwi. Mesti awakmu. Tapi aku kisinan tenan Pak Isuk mau Pak. Lah ngapa? Salat Id ning masjid. Salat Id ning masjid ki wis bener. Bener to? Tangi turu pikirku yo langsung 12. Bablas. Gelar ning ngarep lungguh jeglek khotbah. Walah khotbah aku. Lah kok Sing khotbah sapa? Yo anu Saipul jeneng nggon iki Ya, heeh. Khotib sing khotbah kuwi khotib. Lah ya bar khotbah lah kok malah buyar lencing. Lho, aku ya rong salat rong apa tinguk. Lah piye to masane? Awakmu budal ning masjid arep salat Id. Awakmu ayem. Kono lagi khotbah. Pikirku sik khotbah lho, Pak. Heeh. Aku lungguh sewilo karo tinguk. Kan masalahnya kan korban aku. Ya, heeh. Lah kok ora komat-komat aku ngono. Lah kok mari ngono celung ilang aku tinguk mari tekok. Lho ki apa? Nyok iki salat Id ya nyok dudu salat Jumat. Lho kene salat Id mbok padakno Jumatan. Nak salat Id kuwi salat sik lagi khotbah, bar kuwi mulih. Nak Jumatan khotbah sik, bar ngono komat lagi salat. Lah kuwi Pak akhire kisinan aku. Aku mari terus melungker ning omah, lungguh to. Sampeyan korban apa? Perasaan. Kok tenan kowe tikten ana kuwi tetek. Iki ditangleti tenan. Iki ora guyon aku iki. Sampeyan korban apa, Mang? Sapi. Lah awakmu kok takon Pak Minto apa korban? Sitok. Awakmu apa korban? Korban sak omah sak kresek tak kei masaku. Lho. Sapi jerone yan, sapi le yan, dibelah yan kuwi. Korban ki bentuknya adalah hewan. Kalau enggak sapi, domba, wedhus, unta. Lah masamu sapi ki masaku jerone apa kuwi? Sapi. Sing dikorbanke duduk masaku, korban cempe kowe. Cempe ning omah ngorok tok. Wis wegah delok isen asline. Korban ki wedhus lanang, sapi lanang, unta lanang, domba lanang. Lah nyapa ora wedok nyapa? Hah? Kudune ya lanang nek korban kuwi. Lah nyapa ora wedok ya? Lho, aja kok wedok. Nyapa? Korban kok wedok. Wong wedok kuwi gak gelem korban. Lah kok iso? Kok mbok kon berkorban ngaku salah ora gelem kok. Ya lambemu kuwi lak bojomu. Ora menungso ki ora padha mbok padane karo bojone. Napa nun sewu niki lho wonten Pak Babub. Babub, heeh. Kanca kenthel.
Sobantara. Kabeh kok kanca kentel. Aku pokoke endi sing rung nanggap kuwi tak ge Pak kanca. Wabu kuwi yo kagungan Kula niku kagungan gedung gedung badminton badminton. kula sering teng mriko, Pak. Heeh. Kula niku Apa teng iso pundi niku badminton? serawung dados kados jenengan kalih kula. Napa malih sinden-sinden ngeten iki. Mulai sinden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kok godi so, Pak. Wis sinden lho, Pak. Lah masa koyo gedang goreng Mas kuning gudi. Ya, Pak. Tapi kuwi nuwun sewu, jenengan ngeten iki ningali saking napane nuwun sewu. Jenengan sinden jenengan iki ruwancak niki, wayu-wayu niki. Iki apa enek sing elek iki lho, ayu-ayu sakmene mbiyane. Sing sampean sawang apane, Pak? Ya saka Pak. Kang, ya saka wajahe to, Kang. Lurah ngene tenan. Ngopo? Pak Lurah kok Oh, sembok disawang iso ngene. Lho. Wis lurane dikorat arep dibongkar iki nyapa. Bali desa bongkar barang kok Mas aku. kuwi termasuk pembangunan yo Nyuk. Nah, rungokno. Iku Kuwi pembangunan termasuk ngono. pembangunan 18 Juli bersih desa. Aku mengko Dagelane sapa? awakmu. Alah wis jambatan neh iki kok. Aduh, Awakmu kuwi berarti wis ning kene iki ora oleh apa-apa. Sesuk 18 yo tekor neh aku wis. kuwi jenenge Pun aku. dumulur. Fungsi le kekancan berteman ki ning kene iki. Jare kanca kentel. Jenenge kanca kentel yo saling membantu. Nah. Awakmu dadi dagelan, Pak Minto dadi dalang, dadi berkolaborasi. Ning Wis saiki ngene, ijol-ijolan. 18 sampe nang mahku gratis, 11 tadit ben mayang ning kono. Ngene ya, Pak. Nah. Ngene. Sik ndak sida, ndak sida. Aku kok diseneni wong Ponorogo aku. Oke kok rumahsaku. Aku ijo-ijo ae. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Total sinden sakmene akeh kuwi niki lak rancak. Mulai iki cilik munggah. Disawang kan sing ketok sae, Pak. Apik. Jenengan kok saged natur ngeten iki sebabe sing jenengan tingali napane. Ditata ngeten iki lho, ditingali saking napane. Oh sik awakmu lek omong yo ngono Lah, kok. iya. Sampeyan lek natur, kuwi mbok kira pipis bayi ngono apa piye? Apa ngono kuwi? Ngatur. Ngatur, Pak, ngatur. Kok iso rancak kaya ngene iki lho disawang teko apane lek wong wedok, Pak sampean. Ya teko pasuryane. Pak, ngene lho Pak, sampean iki logika sampean iki. Ah. Kok semong Pak Suryan liyane lho Pak. Wong wedok kok didelok teko wajahe, sampean wajah apik, tapi nyangit ning ati. Bosok Pak iki Pak. Apa iso awakmu menilai wanita? Kalau kamu menilai wanita dari mananya? ya ada Wajah. enggak ada beberapa aspek. Aspeknya apa? Ada wajah, Hah? ada dada, perut, bawah perut. Nah. Wah, ya, iya, Pak. Wong lanang Ada ki lek apa? nyawang wong wedok sing penting pertama wajah. Oh iya, iya. Terus ngapunten payudara. Nggih. Nah, terus kene ketok nawon kemit. Napun kemit. Terus bokong. Bokong. Lah, Wajah. ada 4 karakter. Karakter. Wajah, dada, perut, bawah perut. Wajah. Kalau wajah ibarat kota itu kota Magetan. Apa itu Kak? Makin dilihat makin bikin gregetan. Magetan. Itu Oh, wajah. Magetan. Oh, siap. Habis itu terus ini Kalau dada Ya. ibarat kota Surabaya. apa nih? Suka dirabat tapi bikin berbahaya. Oh, iya. Ya. Mudah. Mudun ada perut. Perut ibarat kota Semarang. Apa nih? Semakin mendekati area terlarang. Oh, ya rada anu lah. Ya. Sak ngisore. Bawah perut ibarat kota Sidoarjo sing terkenal lumpur lapindo. Iya. Wih, artinya apa lagi? Sebelum bertempur dilap dulu biar tidak kendu. Oh iya. Eh, Berarti lah wong wedok ngono kuwi. Ada wanita. Lah wong lanang ada 4. Wong lanang roh ora? Wong lanang Lah kaya Pak Minto iki kota apa? Pak Minto aku ya kota Jakarta. Oh itu. Kan Bukan. Pak Minto umur-umur sakmene Gorontalo. Lah kok Gorontalo? Gurung diapa-apane wis tela-telu. Ora iso apa-apa, lah nek episode ora iso apa-apa. Oh, mbok arani Bacane. Gorontalo. Wajok guyon. Kula ngampil. Ngampil. Sik. Karena nyapa? Aku ora trimo lek kok anggap kota Gorontalo. Lah pun. Lah nyapa? Sampeyan lho, jam 1 konggonku mlakune tumu-tumu ngene sampean, Pak. Ora izin Karena laki-laki itu juga ada 3 tipe, Pak. Apa? Pandangan hidup, pegangan hidup, dan perjuangan hidup. Terus? Nah umur sak kula niki pandangan hidup, kula Mas Percil ini pandangan dipandang, mandang tok wis urip. wis hidup. Oh. Nah kaya niki sing yoga-yoga niki sing balung kae. Balung. Aku ya termasuk pandangan hidup. Alah lah opo ora percaya. Aku akhir memandang mesti hidup. Gak. Terus beda Sik sampean. sing duwe iki aku apa awakmu? Nah jenengan niku jelas Apa? sing guripol Apa? perjuangan hidup, berjuang dulu baru hidup. Kuwi lek ora berjuang wis meneng tenger-tenger ngene lho. Enggak iso. Ya Gorontalo kuwi lho, Pak. Iya, gurung apa-apa Iki wis sing dene tela-telu. mbak apa nih? Aku tak ngampil 2.
habis ini wonten door prize, Pak. Saking Pak Poniti. Ya. Maka kula aturne bapak-bapak, ibu-ibu yang ada di depan tak delok kok kengko suarane penak padha takon munggah tak kei door prize. Kula ngoten, Pak. Saya lho ini door prize gorene. Oke, Pak iki, Pak, door prize. Pokoke iki khusus aku bengi iki kok ngedomne iki tok lho, Pak. Sampeyan roh iki apa isine? Pusaka. Pusaka biasmu masaku. Iki ya. Ya biasane anggere takon iki apa? Pusaka. Duduk ora nggih kuwi. Rumah saku kene Pak. Oke. Aku minta dua, Pak. Kalih Pak. Niki kertas didum riyen, Pak. Mangke wah niki aman niki mangke sampe Nah, wis pilihan sapa? Sampeyan Pak, mbek sampeyan aku ra penak milih aku. Wis. Aku gak penak aja milih. Mbak Sulis. Mbak Sulis. Karo Mbak Lilis. Karo Mbak Lilis. Nah, ben padha isih. Nek isine HP paling penak gawa mulih ae lho, Pak. Ngawur masa. Iki penonton kalau sini ngarep lho. Oh, nggih dulur-dulure Pak Positi. Sing nekmu isine bataku. Apa enek bataku enteng lho apa enek. Iki mos ngomong jerone iki jam dinding. Heeh. Kok cilik. Ya, pokoknya kita domne ning ibu-ibu khusus sing ningali wayang dalu. Pak kok akeh ram to, Pak? Akeh Pak iki, Pak. Iya. Banget iki. Iki kok langsung wong 10 munggah langsung hadiah tak domne. Pokoknya sing padha karo iki. Nadane coba. Tapi munggah wong 10 kudu joget lho. Nggih, Pak. Niki lho kula tata, Pak. Nadane coba. Jaluk iki, Pak, paling cuwilik tapi paling ngabot dhewe. Iki brem kok le. Witang. Wis coba arep kok kapake. C. Mayor. Lagunya yang kekinian. Statue, salam cuek baru malu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Coba. Statue, salam cuek baru malu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Oke ya. Cengkok anyar. Cengkok lele. Jaluk cengkok apa panggah iso. Ayo, statue coba, ayo. Oke, ayo. Statue, jalan cuek baru malu. Aduh abang ini, aduh yang rayu. Statue, jalan cuek baru malu. Aduh abang ini, mau juga ada yang malu. Coba ya, dikain dangdut Mas ya. Ayo dangdut. Coba acungkan tangan siapa yang bisa joget seperti sinden tadi naik panggung tak kasih hadiah. Acungkan tangan jenengan sing saged. Oh niko, oh kram. Oh tangannya kram. Oh wis ngene tangannya jebule. Aduh abang bukan Maksudku begitu. Dengar salah statue bukan berarti tak mau. Ada yang bisa? Sini kan bisa. Sini. Kecil apa? Sini. Mau. Sini. Datang ke rumah. Statue. Yuk, tepuk tangan yang mana untuk mbaknya? Luar biasa. Yang sebelah sana, siapa yang mau? Ini karena untuk Pak Poniti mau jalan-jalan yang ada di. Yuk. Statue. Cuek baru. Ayo. Ayo kakak, sini. Adik yang sana, terus. Aduh abang ini mau juga ada yang rayu. Abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan aku tak mau. Cuma menginginkan bisa. Cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Hop. Oke. Mas Bercil. Sat dalam. Rasane sing enake rombongan dhewe. Yes. Bener to Pak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mas. Anu ibuke cacah munggahno. Ya ora iso to Pak. Nyapel Iki kok wis khusus aku Pak sing keluargane kon munggah Keluarga kabeh. kok kon munggah. Yang sini dulu.
Agak maju kakak, oke. Sik ditakoni Nggih, nggih. nama. Bareng asma sinten mbak? Nggih dipun tepangaken nami kula Titis. Titi. Mbak Titi. Dalemipun pundi Mbak Yu? Sumberago. Sumber Agung. Mriki piyambak. Mriki wau kalih sinten? Kalih rencange kalih ayahe. Oh nggih, bisa ya tadi ya. Sencu. Oke ya, bisa ya. Ayo coba ada sana. Ayo. Ayo. 3, 2, 1. Aduh abang bukan maksudku begitu. Oke. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Awas. Kalau memang Cek. bisa Cek. Asik. Sik, kayak Imas ki nyandi aja lek medun kae. Ngopo kae? Nyapa ta? Oke, bisa. Alhamdulillah. gunakan. Oke, boleh duduk. Oke, sini. Namanya Nah. siapa? Dipun tepangaken nami Alah. kula Nisa. Nisa. Oke. Sik daleme. Dalemipun pundi? Kali Dawir. Kali Dawir. Wah, Waduh. sudah Mbak. Bisa turun. Oke, makasih, Gas. sama-sama. Ayo coba. Ayo. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan aku tak mau. Oke. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Awas. Kalau memang cocok Bisa cak ke rumah. Cak pinter. Sik Mas didangu putrane sinten? Putrane sinten? Pak Suji. Oh, bapak pembalung malah anak bukan budak. Oke, terima kasih. Duh. Ya, pokoknya Jadi kapan termasuk anaknya Mbak Sulis Eva kuwi. Nggih. Oh ini toh. Nah, Ini iya. toh anak kita ya. Namanya siapa cantik? Lena. Lena. Asli saking Kediri. Kediri. Oh, iki wis kenal iki. Iki. Sik. Lagi gini sapa neh iki, Pak? Kancil. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Awas. Kalau memang cocok Bisa datang ke rumah. Ceng. Nama lengkap. Nama lengkap siapa? Palena Laisa Misni. Sapa? Walah, celukane Sutris. Hah? Amat sapa? Palena. Mbak Lena Amat Setiaji. Iya. Talenana. Oke. Oh, Mbak Lena Amat Setio Kancil. Ngawur. Nama siapa cantik? Ririn. Ririn. Pi dalem sang pundi? Mriki mawon. Oh nggih, siap. Yuk. D minor. Oh, de. Kari manis asik. Gurang manis tamyai kula. Wes ya wes. Dong riko mikir sing guna. Saged nggih? Ayo. Deng dung dung deng dung deduk deng dung dung deng. Ayo. Betul. Kok beda ya jane beda. Ora apa-apa. Ayo coba. Kari manis, aku yang manis namyai kula. Pinter. Wes ya wes. Riko mikir sing kuno. Cocok. Ja. Wah, apik. Iya. Ayo. Deng dung dek dung. Sik ditekoni Mas, Oh, iya. ditekoni Mas. Namanya siapa? Wes sembarang. Jenengmu sapa le? Arif. Arif, asli mundi le? Rumahnya mana? Rumahmu mana? Bragong. Bragong. Kelas. Bapakmu sapa jenenge? Pak Pur. Ibuke jenenge? Ibuke? Harjati. Ya. Ayu apa elek? Lah, ayu to. Nyapa kok iso dadak takon ayu apa? Le, somben cita-citamu lah gede pengen dadi apa? Ojo marah. Tentara. Berarti bedel iso ya, Le? Wah, ada musuh di depan, tembak, Le! Ya. Wis ngono kuwi tok, Mas. Mosok ora tiktokan. Wis penak, ora iso.
Mas, iki tembangnya gubuk asmara utawa lesung jumenglung? Iki malah kok melok Iki yo weke sapa mongko melu munggah iki. Lho, nganu kopelan. Sik, kopelan piye to? Iki lho areke. Oh iya. Padha. Sik Bu, sik. Subhanallah. Sik. Paring asma sinten Bu? Oh nggih. Pi dalem saking pundi? Saking Wates. Wates. Mriki wau pundi wong nggih. Kalian sinten mriki wau? Niki lho, iki ibu iki. Wah! Coba. Ding dung ding ding. Salah sapa munggah mau ayo. Mas, sing halus Mas. Iya. Moro tuwa Mas. Sampai sembarang joget kena meneng jegrek ya kena. Yo. Kari manis, durian manis sabyai kula. Asik. Wes yo wes, dumriko mikir sing guna. Terima kasih Bu, luar biasa. Nuwun sewu. Bu. Menika kakungipun. Betul. Wis sanes. Santai. Oke. Ya. Nama siapa kakak? Adam, asli rumahnya dari mana? Sumberagung, Sumber Agung. Papanya namanya siapa? Agus, Agus, ya. Ibu mama namanya siapa? Uswatu, Cita-cita besok kalau besar jadi apa? Masinis. Masinis, oke ya. Ayo, dung kleng. Ayo. Joget. Ayo. Madep Rono. Kari manis, aku yang manis sabyai kula. Wes ya wes, dumriko mikir sing kula. Ja. Nyale. Wes. Kang. Ini Kang. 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 Mriki. Engko tak kei hadiah. Rono, meret. Oke. Engko tak kei hadiah, Kang. Ngene ya Kang. Ngene ya. Kang. Ngene ya. Ngene. Kang. Oke. Urung. Ya, Kang. Ya, madep Rono. Hari manis, tambahi gula. Ngeten nggih. Mangke kula sukani sedanten teng jenengan, Kang. Oke. Kang, mangke kabeh tak kene sampean ya. Ya, Kang. Nggih, sepurane. Ya. Ya. Deng dung de dung dedu deng dung de dung dedu deng. Urung, Kang. Urung. Madep Rono, Kang. Madep Rono. Abah. Kari manis, aku yang manis sabyai kula. Kaya aku lho. Wes yo wes, dumriko mikir sing guna. Ja. Luar biasa, atine mikire wis ngene, ning ati jero ati wis ngene. Oh, di batin. Oke, siap. Kamu milih mana? Semuanya kamu pilih? Yo. Pilih sing endi, Kang? Pilih sing endi? Kowe milih sing ndi? Sing cilik apa sing gedhe apa sing sedang? Sing gede. Oh, sing gede. Oh, yo pinter milih sing Ya. gede. Loh, Pak, kuwi cuwilik lho, Pak. Ya. Oke, terima kasih ya, Kang. Oke, sama-sama. Sehat selalu ya. Sukses selalu. Oke. Amin. Ya, Pak Ponidi sehat selalu. Pak Ponedi sehat selalu. Amin. Oke, siap, Kang. Wah, luar biasa. Seloro. Heh? Seloro. Lah dagelane aku karo iki lah ya wis. Lah iya citokan. Tadi katanya laki-laki enggak boleh, perempuan. Ya. Oh, memang yang ngene iki lho, Pak. Iki, Laki-laki siji. selalu berkorban ngene iki lho, Pak. Hah? Apa? Iki. Satu. Oh iya. Engko tak kene wong-wong gampang. Gampang wis kok gampang. Rek, nyanyi. Aja nganti isik. Nyok. Nah, wis.
kaya penak kuwi. Alas aku ngedumne cepet aku. Untung ora kayak peda motor sak tak dumne wong-wong kuwi maksud aku. Alah ora mungkin paling yo mau gawa mulih dhewe. Mas, tembangnya bablas ki nggih? Nggih. Ah, gethuk kaya ngapa? Nggih. Lah niku to lagune niku to? Gethuk. Gethuk. Lah iya gethuk. Urung tau ngrasakne gethuke Sulis karo gethuke Lilis bae yo. Masa punel ya, Pak? Heeh. Bantu Mbak Punjung karo Mbak Diah. Yo, kaya ngapa? Bocah papat gethuk langsung dados yo. Motong ngantuk Iku tambane apa? ala gedhuk Asale saka tela yen ra pedhuk atine rada gelo aja ngono mas aja ngono kadung janji mas aku ngono yo yo sore padang bulan laya kecil padang bulanan lelele bebarengan rame-rame ada kekocekan kai rambulane yang kisah Langsung Pak Kepelin Mas. Yo, Pak Kepelin. Wes pancene padha nindakake anten masuwandang bayahe sembayang tetep diwajib gawuhe pangeran salat hati sakae agama Yo yo. limang waktu kudu tansah dicoba kanthi istiqomah kasih Oh yeah. luwih sampurna yen bersamaan subuh luhur lan asar salat saya tingadake lindak muka Habis tembang bablas jaipongan walang kekek. prayogene ditambah salat sunah sesungguhnya Iku perintah agama. Nelikono Awas. ning donya bangsa
Minangkani pamundhut Mas Joko Wibowo ki Mbak Widarsih. Warang Kekek Jaipongan. Jan ketok le gayeng ngatasi mung sak Jaipongan mawa tembang Walang Kekek ning ya kepenak banget. Dalu punika Siapa neh? batang iki macak apa? Pak. Iki lho macak apa? Pak. Kok iso payungan ora udan. Ora lho iki jane iki macak apa tek nggo cibuk Malah barang. Malah kaya anak-anak kethek. Dandananmu kuwi lho. Nak nganggo payung biasanya kan gawa boneka, gawa kendi. Kuwi tari bondan kendi. Lah iki kok malah gawa Iki kuwatir lek ngompol sak wayah-wayah. Lah aku pancen anu lho Dewi anu adus. apa enek Dewi adus? Kowe iki lho macak, biasa kan macak Niki panyunan anu Mak Cange. Pamundutane sapa? Pamundutane Pak Haji Ponidi. oh Kon lapo? Lho, Kok dandan ngekone-kok iki? iki mau ki njaluk nyuwun prahmen anu. Ora lho. Tatomu ki iso Naga to niki naga to Mas naga. naga apa? Lah kuwi kok dadi mengkeret cilik ngono? Anakan Mas. kok iso kaya cacing. Cacing. Somben dadi naga iki sik anakan. Oh, dirabuh. Tato kena dirabuh. Penyuwunane Bapak Haji Ponidi. Nggih, nyuwun anu prahmen Gatot Kaca Gandrung. Oh. Apa enek permen Gatot Kaca kuwi? Kuwi rasane piye? Legi apa kecut? Fragmen. Oh, fragmen. Kuping Terus bosok. sampean gapuk? Kula nggih niku to. Werkudara to kula. Lah. Kok iso Werkudara ki lho? Ya Werkudara tangane Wong biasa. wis dandan kaya ngene kok dadak ditakoni lho. Kula nggih Dewi Pergiwa. Lah kok iso meslek. Iki mau ki anu utuh Mas. Ya kok iso? Lah ning mburi di anu mik cah cilik-cilik akhirnya kempes Mas. Loro masaku. Aja. Iki apa ki? Jalukane sapa? Pak Ponidi. Apa? Gatot Kaca Gandrung. Gatot Kowe apa? Kaca Gandrung. Aku ya Pergiwa. Aku apa? Kamu ya Gatot Beling to Mas. Ki bacok mbokku. Gatot Kaca. Lah ya nek cilik sik beling Mas. Oh iya iya. Lah aku dadi apa? Yo kowe dadi tukang kerek kelir. Loh, Bahaya. kok enak-enak keleri lho. Yo kene ki yo. Ya enek-enek prahmen iki enek dalange. Aku dalang. Ya. Oh iya bener, aku pancen dalang Lambiku murite. nanti, Pak. Ki minto. Lambiku nanti nyok. Ki lho. Lambiku nanti. Ya ning salon. Yo suwi ngenteni ning salon aku. Ning mburi lho. Iya. Ini macak sik. Iya. Nek biasanipun adigane pripun niki anu Mak Cange? Nek adegan Gatot Kaca Gandrung niku jejer setunggal pripun? Hah? Adigane pripun? Lah karek jejere sabrang.
Togok mbilung. Kok suwi. Njaluk sing ndi lho karo milih. Langsung mawon disingkat. Lah awakmu takon dalang ya Pak Minto ya digawe pakem sing asli. Maksudnya awakmu iki ben ngerti urut-urutane takon Pak Minto. Urut-urutane wis mabengi. Mas bengi urut Wis kuwi. urut. Awakmu ra teko ndek bengi. Tunggalane bekam barang kuwi to. Kok iso urutane kok iso mambengi iki lho. Wis ngene kocape kuwi Dewi Sugriwa. Pergiwa. Dewi Pergiwa kuwi ya. Dewi Pergiwa ning Taman Kaputren ngenteni tekane Gatotkaca. Nah. Kok bareng ketemu terus andum ae Ngono. katresnan kae terus omong-omongan. Nek ngono anu sing metu pergi wae sik. Heeh. Heeh. Nah ngono. Suluk. Suluk. Ya ini kok tulak-tuluk. Sikara kang bala tumingal. Ya aja ngisini-sini. Enek tatit ning kene kok iso nyapu kok iso segara. Aku nyedak rene ku ya ben dibisiki tatit rumangsamu. Anu kon marai tatit. Sikra kang bala tumingal acampuyo samyo ngedali. Sik, kok sadang puyuh barang. Anu kurang jelas. Oh, kurang jelas. Anu Baleni. piye lek? Kersane Pak Dalange panjen bosok iki kok. Sikra kang bala tumingal acamyo samyo ngedali. Napa? Prang Acampuh. acampuh. Acampuh samyo medali. Ah. Sikra kang bala tumingal acampuh samyo ngedali. Lir tatit wileting kandha. Karepe. Ah. Dang yang Cengkok timasan. Nggih. Pokoke sak isone Ler lah, Pak. tatit wileting gondo. Saya santai ya, Bro. Oh alah. Mas. Mene latihan mbok wingi-wingi. Iki awake dhewe iki wis pentas. Eneke dalang wayang wong bengi iki ya kene. Awakmu manuta. Ora enek liyane to? Ora enek liyane. Oh kene iki wis urusane wayang kulit. Ngene sing penting laris kok. sikra kang bala tumingal acampuh samyo ngedali lir tatet wileting kota dang yang kong manguncang niti bejang sangat dimicil latinnya medali wus Iki apa neh ya Allah Gusti. Aku manut caca lah macai mau ngono aku. Urung wayahe metu. Kuwi nyapu dalang sik suluk kok susu metu iki lho. Sampeyan lek urung wayahe metu aja kesusu metu. Susu. Lah keweri lho Pak Minto. Lah aku lho dipacai caca wis pokoke metu-metu ya metu aku. Nyapa Gatotkaca dadak tatonan bunder-bunder barang. Bekam ambengi karo kuwi. Aku lho berareng bekame. Awak dapuk Gatotkaca apa mbilung? Nyilanya Pak. Lah nyapa irungmu kayak abang-abang barang. Gatotkacannya tas ngantem kaca akhirnya terus abang irunge. Aku lho manut caca lah macai. Iki mu kualik iki lho. Jan wis. Awakmu baleni sik. Baren. Baleni ne, Mas. Oh, ora. Dan yang kong mangucang niti benjang sangat cimicil dok latinnya medali wus Saking katebian kawis tinggal nggih menika Raden Gatotkaca ngambah saking Dirgantara
Gatotkaca apa Gali? Surem-surem Dewangkara Kitir. Kingkin. Lah pripun ta? Surem-surem Diwangkara Kingkin. Anu, cengkoke niku lho pripun? Surem-surem Diwangkara Kingkin. Lajeng terus Anu Lah kok malah kene. dalange kono kowe dadi anu wes Pak, dalang ngono Pak. Dalang iki. aku dadi apa? Wes dadi apa-apa sembarang. Oke. Pak. Dalang Pak. Dalange kono ya. Iki suluke apa? Anu, iwak weye. Iwak weye. Yo Gatotkaca. Aja nesu. Gatotkaca kinon. Kinon. Kinon tok to. Iki aku ki sedih to golek kuwi lho Pak. Surem-surem Diwangkara Kingkin lir manguswa kang layon den nyoilang memanise wadonanira Wadonanira ya kan to Pak. lha apa Kowe iso wadonanira kowe nek cetane lho kowe ra roh kok. jane aku wadonanira Liyane beh wadianira koyo wadonan. wayang kok gedaki dalang lho Kowe manut aku apa ora iki jalane Pak Ponidi? nggih Iku lek sampe ra biayai diparo bayaran bongko aku. Pak, bareng apa jedinge pundi, Pak? Kowe iki lho Aku urung metu kok jeding. Aku wis ngempet bola-balik. wadananira layung kumel kucam rahnya maratani oh Diomongi aja jagongan sampe isu. Masuk angin to saiki. Lah suarane Gatotkaca nyapa kok? Suarane piye, Pak? Goleki wedok kuwi lho, goleki kuwi lho, golek kono lho piye? wah Sakmono lho karepmu. Kurang gedhe, Pak. iki Werkudara ya Nggih, nggih. Gatotkaca sepuro, Pak? Hah? Sampe Pak ya. eh Eh. eh Ndok. Mas, Gatotkaca sing apik. Rek. Werene yo. Werene lho. Aku wis metu. Oh, kowe metune engko ya? Engko Sik, awakmu. sik. Aduh. Kok iso Aku sik to? tresnane karo. Ke lho sik Kowe meneng ae. sik to ke lho kok iso tekon lho sing ngrasakne awakmu kok aku wis metu lho Ora krasa, Pak, tenan, Pak. Aku wis kadung kesengsematiku karo Pregiwa. Wong ayu, kowe ning ndi to? Tak golek-goleki pirang dina. Aku wis kadung tresna karo kowe. Ya apa ora? Iya ya, Pregiwa, kowe ning ndi bakal tak tutke. Aku wis kadung kesengsem karo atimu, Pregiwa. Wah, budek ya to, Pak. Wah, iki mbok celuk kami tua apa piye? Terus aku mlaku ngono lho, Pak. Engko terus ketemu awakmu Pregiwa mlebu. Ngono? Ya. Ya. Oh. Iya to. Iki lho aku ngenteni Pregiwa, jarene ketemu ning kene bakal
tak rabi kowe Cahayu. Pak. Metune pergi pripun, Pak? Wonten gendinge mboten, Pak? Enak no kan. Enak. Ya. Jenengan dalangi lho, Pak, kula. Medal, Pak. Ayo, ya. Pregiwa. Nalika semana endang pregiwa mijil saking Taman Sari kairing tembang gubuk asmara. Pak, lha iki pregiwane jithol kowe iso gubuk asmara iki lho. Sampeyan iki piye tujuane iki dalangi? Pak, ora ning nggon liyane to, Pak. Mosok kok iso gubuk Wis to, asmara. sak sirmu lek mu metu nganggo giringan apa sak sirmu dhewe wis. Tapi aja gubuk asmara. Anu Mas, pangkur Mas, pangkur. Oh, pangkur. Pregiwa, aku tresno karo kowe, tak enteni. Ora nek selendangi nyapa mbok upak-upak iki lho. Ora nek apa-apane. Ya biasane kan anu nyampar-nyampar lho, Mas. Nyampar apa nyampar dengkulmu kowe kon maca. Ayo terusno. Sing apik. Tang tang tang. Lah apa enek pregiwa kok iso nguyek ngene ani. Lah kok weri lho, Mas. Kowe dapuk apa? Aku iki gak pamane Gatot Kaca to. Yo aku kala Bendana. Mas. Kene ben gandrung sik awakmu lagi metu. Oh, kowe iki kok urung wayahe metu. Urung wayahe. Oh alah. Tiwase pedaku mau urung tak benak. Ya malah mripatmu kaya limbratmu. Lah iki mau lho tiwase skuterku ning bengkel urung dipasang bane tak gawa. Ayo kok sih. Pak, tolong Pak. Bumi goncang ganjing nangep klap-klap katon. Ler kinin canging alis risang maweh gandrung sabarang kadul wukir moyak mayik Sugriwa. Senengmu sapa? Pergiwa nyuk. Sugriwa kethek kok iso. Sorry. Pregiwa. Kakang Gatut Kaca. Kaca. Saking ayune kaca dadi kasa. Piye? Wonten dawuh katimbalan Kakang. Kowe gelem ra gelem kowe kudu tak rabi. Pripun Kakang Gatut Kaca? Aku seneng karo awakmu. Napa saestu menika? Dok. Kowe Pak. seneng lho, Pak. Kowe kene koyo dak dok malah koyo wong. Nek dandan kotak sesuke lho, Pak.
Wong wayahe ngomong-omongan kok dadok-dadok. Pregiwa. Pripun Piye, Kakang? Dut? Urung metu. Masa urung? Sabar sih, sabar Iki sih. ajar kowe metu. Pregiwa. Pripun Kakang Kowe kudu Gatotkaca? gelem karo aku. Jenengan saestu tresna kalian kula Kakang Gatotkaca. Iya. Menawi jenengan tresna saestu kula nyuwun syarat sarana Syarate apa? ingkang kaping pisan maca Quran sak maknane. Iki lho apa iso ngawur. Ora enak iki. Kleru tombo ati. Tombo ati. Kula mboten remen kalian panjenengan Kakang Kowe kudu Gatotkaca. gelem karo aku Pregiwa tak Boten, Kak. gendong kemana-mana. Tak gendong. Ampun ngoten Kakang Gatotkaca. Pregiwa. Pripun Kowe Kakang? kudu gelem karo aku. Boten Kakang. Boten Kakang. Kowe kudu gelem karo aku. Menawi jenengan meksa wis nyopeknya. Alah alah. Ora enek kowe iki terus anu lho tak udok karo peksa lho. Wah, aku mbok peksa. Pregiwa. Ampun ngaten Kakang Gatotkaca. Nadane aku njaluk minor Pregiwa. Minor. Iya. Mas, minor Mas. Barang manut awakmu Pregiwa. Pregiwa. Boten Kakang. Kowe gelem karo aku apa ora? Boten. Aku wis tresna karo awakmu Kula boten tresna. Tresna iki aja mbok dolanan kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk namung kesabaran mugi Kula Allah saestu sembadan Mengadem hatiku ben kowe iki lho nyapa Kowe nyapa malah dapuk mimi peri iki nyapa? Lah aku kapan metuku? Nyose iki mari dibaksa awakmu nulungi aku. urung tak iki sayang-sayangan Sik sayang saya gandrung sik an. Berarti iki kok diperkosa sik. Iya, Terus aku nulungi. aku diperkosa Iki kene. sing adekan permono. Nah, Oh, ngono. Aja metu dhisik. Ah mbok nganu perkosa aku saiki. diperkosa kene, awakmu metu melu merkosa aku. Lah, masuk. Gak ngono ta, Pak? Ceritane, Pak. Gak, aku engko ceritane kan Nulungi. nulungi awakmu. Iya, iya. Aku kok capek iki prewanganmu. Oke, oke. Pregiwa Pripun, Kak? kowe kudu gelem karo aku Boten, Kak. Pregiwa Pregiwa kowe karo aku Pregiwa aku tresna karo kowe yo Gatotkaca. asik Gatotkaca. asik Kowe aja maksa. Gatotkaca. Gatotkaca. Nek ra gelem ra rapopo. Pak Minto ceritane terus kepiye aku ora ngerti lanjutane terus kepiye sebelum aku tahu apa artinya cinta terlena aku dibawanya ke sana setelah dia pergi baru aku mengerti ku telah jatuh cinta kepada Jeng. pergi wong aku wis kadung jeneng karo kowe Kakang Gatotkaca. Kula aturi ngemut Kakang. ngemut Pak ngono Pak iki pergi wong kocelok iki emot Emut maksudku emut. pergi wong kowe kudu Ora bisa Kakang. Hei, bakang randang metu. Jangkrik wae metu. Ora metu. Woi, Wedan. Lek. Ning ndi wae? Yo, diamput. Lah masuk kene pergi wae kadung ledeh lho. Lah kok ora metu-metu to. Lho wae. Aduh. Aduh.
Nyeluk sapa kae? Hei, kowe iki aku ki ngajak kowe metu terus nulungi koclok. Jare sing kok. Kowe saiki. Pokoke Baleni. baleni. Yo, diperkosa. Boten Kakang Regi wo. Gatotkaca. Kowe Kula boten bakal- tresna kalih Piye, Pak? Luwih gedhe penak tuweng. langsung peruwak ngono lho. Iki lho tulungan. Aku tulungan. Iki lho kancamu tulungan cah weku. Lah kowe tak kae kuwi apa ora wis nulungi? Lho, iki ya malah bongkok iki kok. Loh, lah iya menyelamatkannya dari siksaan hidup ngono lho. Piye, Dok? Timbang ning omah ya ora tek kanggo lho. Kowe serasa metu ae kowe. Aku piye? Kowe iki lakone iki nulungi aku. Oh iya iya. Kowe dadi dewa. Dewa aku ah. Dewa aku nyepelekne karo aku. Karo dewa. Ya. Duh, dewa. Pergiwo. Tak antemi jelang. Dengan kekuatan bulan dan dengan kekuatan matahari, tidak lupa di langit ada bintang. Kukutuk kau jadi apem pim pim. Inilah acara taman kanak-kanak. Iki nyapok so. Elek Pak. Gak usah Pak, sesuk Pak. Sesuk neh. Elek. Krono Gatotkaca lagi ulang Eh, tahun. Tot, Selamat Gatotkaca. ulang tahun kepada Gatotkaca. Persil yo. Tetet, aku ulang tahun iki, Pak. Doa saya Stop. semuanya Monggo Mas. doa saya Apa yang ingin disampaikan kepada para pemirsa? Sampean arep ninggal weling ngopo? Sampean sampekne Ya muga-muga dongakno Tapi, warga anu, masyarakat pesan- ini. pesan dan Karo kesan. keluarga Nuwun seni. sewu, Mak Cange, Nggih. memang bener Tiup lilin hari sik, tiup lilin ini sik. ulang tahun saya yang ke-23. Alah 43. 23 opo? Umurmu lho wis tuwek. 43. Aku wis gak nakal nih saiki wis. Ayo. Iya, bismillahirrahmanirrahim. Wis. Terima kasih Pak Minto. Heeh. Donga kula nak teng kula piyambak sehat selalu bagi saya, bagi teman-teman dari New Sekar Gadung semakin kompak dan semakin laris. Damel Amin. Pak Ponidi tetap sehat selalu. Amin. Oke, ya panjenengan. Ah. Kagem masyarakat sedanipun pokoknya lah acara kedah nanggap dalangi Ki Minto Darsono ingkang saking tlatah ndi Pak? Jogja. Heeh. Mas Persil. Dalam. Saya mewakili kru Sekar Gadung Nggih. mengucapkan selamat ulang tahun Nggih, yang Pak. ke-43. Nggih. Semoga semakin sukses Amin. dan sukses. Amin, Pak. Ini untuk Sekar Gadung akan mengkado tembang kacu kuning. Yuk, kayak apa? Cocok. Langsung Sesuai- dados yuk. Sesuai dengan anu Mas suasana. Ya, heeh. Kacu kuning seneng aku aja. Kacu kuning. Yuk, kayak apa? Diaturke. Menika njumbuhaken dalu menika ulang tahun Mas Percil sekaligus syukuran Bapak Haji Ponidi fraksi golongan karya. Tembangipun kacu kuning. Matur Mas Tulkiem, Mas Guru saking Pari Kediri, Mas Gawer, Mas Edi Kecis, Mbak Ajeng Arifin, menika kula absen sedaya Pak Tato bakul ayam goreng Sri Kandi,
Ler Stadion Blitar. Saiki ada tenan Bapak Haji Sukarlin Surabaya. Tanda katresna Kacuk kuning dadi pepeleng. kacuk kuning dadi papeleng nalika Ugi Mbak Yah Sambiro Byong. Mbak Sekar ingkang wonten Hongkong. Bapak Asmoro Santo ingkang wonten Madiun. Mas Panji Asmoro ingkang wonten Taiwan. yo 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 Mas Iko Graji Sri Katon. kacuk kuning tajam nanggung beliau wong bagus kumpul ya Ugi katur Gus Alek Wilujeng Dalu Gus Alek. Bapak Sutresno. Pasukan dari tubuh, selamat malam. Kacuk kuning dadi pepeleng. Kacuk kuning dadi papeleng nalika Rat bisa pisan. Katur Mas Tania Jaya. Salam kagem Mas Percil CS. Nggih, matur suwun sanget menika sampun jangkep wit saking fragmen Gatut Kaca Gandrung ngantos tembangipun Kacuk Kuning jumbuh kalian penanggapipun Bapak Haji Ponidi ingkang saking praksi golongan karya.